jagat wasisaning Bathara wayah Bathara jagat persasaka didine kejugrukan Wukir Sari klepaning samudra madu manahipun tiang sepuh kados kula nggir boten mantra-mantra tedhaipun alindring Darawati miwah alindring Mandura persasat tumruning sanggiwang Bathara Wisnu miwah sanggiwang Bathara Brahma ing nendi andum kabagyan wonten negaring Pancala sami karaharjan rawuhipun anak Prabu Darawati miwah anak kula ing Mandura tansah pinanganing kawidadan ing sami kala sawanipun ingkang putra ing Darawati paman Prabu kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk sandhapa padha paduka paman Prabu Pancala kula tampi akarya bombong raos sing manah semanten ing kemuntur ing Mandura paman Prabu kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk sandhapa padhanipun paman Prabu Pancala kula tampi akarya bombong raos sing manah mugi kasih cakno anggenipun sami lenggah wonten ing datraya Prajing Pancala anak Prabu Ndawaraka miwah anak Prabu ing Mandura kawula nok-nok-non nun inggih sampun mboten kirang prayogi piswanipun ingkang putra ing Darawati nggih paman sampun mboten kirang prayogi piswanipun ingkang putra ing Mandura anak kula Anang Werkudara prayogakna yongger cah bagus Bratasena wah Drupada bapakku iya wis ora kurang kepenak praptaku ning negara ing Pancala. Kula kinten mboten badhe ngambali aturipun ing pamaning Pancala. Sasamunipun kula atur nawula dhateng anak-anak kula ing Darawati wah anak kula ing Mandura tumunten kumarangsang raos sing manahipun ing bapa ing Pancala. Badhe wonten atur menapa nggih? Tuwin badhe wonten mangandika menapa? Nuwun sewu. Pawarta ingkang binata mbok bakul sinambi woro ingkang sampun sumebar saindenging jagat. Bileng ritu kelenggan sakmangke menika paman Prabu Pancala ngawontenaken sayembara. Wondene sayembara menika kala wau mboten sanes sok sinten ingkang saged andadosi Taman Maerakaca pulih kados wingi uni. Samangke badhe nampi bebingah saking paman Prabu Pancala. Nuwun sewu paman. Pawarta ing mekaten menika kala wau menapa namung kandhek wonten ing pawarta nanging menapa namung ujaring para kawula miwah menapa menika ambabar dados kasunyatan ngantos ingkang putra ing Darawati kelawan Kaka Prabu Mandura daya-daya kula sowan wonten negaring Pancala nanjihaken babakan menika lah menika rak ngaten to nggih kula tak matur alon-alon anggen kula badhe muji atur sampun ngantos sak mangke duna dungkap anggenipun kula muji atur sanipun anak-anak kula ing sami rawuh wonten negaring Pancala. Inggih paman. Pitung dinten kepengker kula menika nampi sowanipun sedherek kula tunggal guru. Inggih menika pun Kumbayana. Inggih Begawan Durna. Lho. Bapa penembaning saka 5 sowan wonten negaring Pancala kasinggihan. Lawi gatosipun menapa paman? Kados menapa kemejot raos sing manahipun ingkang bapa ing Pancala. Sasampunipun Durna kula dangu menapa wigatosipun dene sowan wonten negaring Pancala. Mboten tedeng aling-aling anggenipun sowan wonten negaring Pancala menika nglamar dhateng anak kula Wara Srikandi. Nglamar dhateng anak kula Wara Srikandi. Kula menika kaya wong kami tenggengen bareng kula krungu ucape Begawan Durna ing mekaten menika kala wau katitik saking kathahing yuswa utawi kawilang cacahing umur kula kinten tebih purukipun antawisipun Begawan Durna kan anak kula Wara Srikandi namung bab menika mboten badhe kula rembak sabab tumrap ingkang bapa ing Pancala wong badhe mangun bali wisma menika gegaranipun namung seneng yang loro-loro padha seneng penyangendi parane wong tuwa mung kudu mengestoni menika langkung prayogi ing salajengipun nalika semanten kula dereng saged atur wangsulan dhateng Begawan Durna kula dereng saged atur wangsulan dhateng sederek kula pun Kumbayana tumunten titik lenggan sak menika dinten ingkang kula janjekaken kula badhe atur wangsulan dhateng Begawan Durna
Namung sak manggil lajeng manah kula menika ewu pekewu, ewet pekewet. Kados menjangkin kula badhe atur wangsulan dhateng Begawan Durna jernyatanipun. Upami anak kula menika kula caosaken dhateng Begawan Durna. Inggih menawi anak kula Wolo Sri Kandi menika saged nglampahi menawi boten lak boten badhe sae kedadosanipun nanging upami kula menika dadi wong tuwa cukeng kula nggundheli dhateng anak kula pun Wolo Sri Kandi menika ugi boten badhe sae kedadosanipun. Mila kula ngrawuhaken dhateng para anak-anak kula nalindra ingkang sami wegi waskiteng esti menika kula suwun pangandikanipun. Kula aturi asung mepadhang dhateng manahipun ingkang bapa ing Pancala. Kula kudu kepripun, nggih? Kula kudu kepiye supaya kula isa menehi wangsulan karo Begawan Durna supaya negara Pancala menika padhang awit kula menika ngerti nek Durna niku jane sengit kali kula ngigit-igit. Sengite karo Prabu Pancala nalindring Pancala Prabu Drupada menika persasat mboten saged kula aturaken. Durna menika gething dhateng kula. Ning boten kados sak gedhakan menika. Lah kok Durna nglamar dhateng anak kula menika kula kudu kepiye cobi? Kula aturi menggali. Kuwi lah jagat yo Bathara. Kok Prabu? Piye? Menika nadyan namung rembak ingkang sepele nanging menawi kula dipun dawuh supados munjuk atur kula boten saged matur. Saiki ngene wae. Ngaten dos pundi? Sing sawane negara Pancala kuwi Yai Prabu pun kakang karo Werkudara. Inggih. Monggo kowe ngerti. Menungso sak donya iki sing dianggep wong tuwa karo Werkudara Begawan Durna. Menungso sak jagat sing dianggep bapa guru karo Werkudara iki Begawan Durna. Saiki paman Prabu Pancala aja kon taren karo Kresna karo Baladewa ning taren karo anake lanang nek bapakne arep rabi meneh anake lanang Werkudara sarujuk apa ora? Werkudara? Iye. Kaya-kaya ngendikane Kakang Prabu kuwi bener, tumrap Siadi piye? Wah, ngerti ora tekan kene. Lho kose to. Kok ngerti ora tekan kene sebabe? Yen mung rembug babagan Durna bapakku ngene bakal daup utawa kepengin rabi karo para Sri Kandi. Diutus mbarep kakangku aku ora bakal tekan negara Pancala. Iki wurung ora wurung bakal memirang karo Werkudara. Kose ora jeneng memirang. Siadi kuwi anake Begawan Durna. Ya nadyan Siadi kuwi mbiyen diangkat minangka dadi siswaning Sukalima nanging banget gone tresna Begawan Durna kelawan Werkudara nganti Werkudara dianggep kaya anake dhewe malah kuwi wis mbiyawarake mring sagung para kawula kabeh sak jagat wis padha ngerti yen to Durna kuwi wong tuamu. Saiki aku tak takon karo kowe yen nganti Durna nglamar para Sri Kandi upama ana pengedikaning paman Prabu Pancala duo marang keparanging Begawan Durna miturut kowe piye kowe meneh ana penemu? Aku ora duwe penemu. Kowe anake lanang? Anake lanang yo men. Wah, perkara Durna arep rabi kuwi perkarane Durna, aku ora melu-melu. Lho, jare bapakmu? Bapakku Pandu. Lho, jare Durna? Wah, kuwi ming bapa sambungan. Arep bapa sambungan kuwi wong tuamu. Ora usah cerewet. Aku wegah jarem bukani bali aku. Lho kuse. Aja bali wong durung rampung kok bali. Wah kira aku di suwuni supaya matur babakan Durna bapakku aku ora bakal wangsulan bangsa borong. Lah terus perkara iki piye? Sapa sing bakal asung padhang tumrap penggaling paman Prabu Pancala? Mbek dipikir karo paman Prabu Pancala. Saiki aku tak takon Sri Kandi anake sapa? Lho putraning paman Prabu Pancala anake arep rabi kok dadak taren karo wong kono-kono apa bapakne wis picak bapakne wis buntung. Oh lah malah kok ngunekke wong tuwa picak barang. Nuwun sewu paman tumrap kula menapa ing dados aturipun Werkudara menika leres mesipun para mampan bu saged ngulir budi ngasah kadiwasak babakan perkawis menika kula suwun kanthi sanget. Supados sak mangke atur pangandikan kan Begawan Durna kedah kanthi penggaling ingkang mening margi menawi keseluruh dalan ingkang kleru kriwikan dados grojokan geguyon dados tangisan paman Prabu Pancala wong sak pandurat datan kersa muwus nalindring Pancala nengge sang Prabu Drupada nganti nalika semanten kanthi alegek penggaling notur ing Pancala nganti kaya pratima kencana pratipa tegese golek kencana mas sumara cayane nganti kaya golek kencana
melenggai kanyumi nunggu wardu kanut ujaring waganten wardu cara wanget congen angkut durung abangin durung manding dasaring bertolo kasaru geger jopo pihak ngarto tangan pingguri kau seban pun ambu opo tokang dati darunani orang no macan metu soko rangkeng gajah medon soko mantilan kejawi namung sewani pun pandita yang soko limo begawan turun ingkeng sampun mawi busono pinanganten nerbebe pindo soto metarangan akan yo cingkak kang sam yo mulat borot koncon jajani hei koncon pihak ono dayo Dewa Bathara jagat pangestu ngoro wilatal. Mboten kenging dipun raosi jebulipun Begawan Durna nggih. Kasinggihan paman. Menika malah ketingal bapa penemban saka lima sampun sowan ngabiyantara. Lah kejebul malah sampun mawi busana pinanganten kakung. Wilah. Lah menika dos pundi kok kahanane kaya ngeten menika dos pundi? Nganggu sandangan manten kok topine hansip menika dos pundi nggih nggih sajaipun sampun boten kiat ngampah nggih dipun kepengin daupkan pun Woro Sri Kandi paman tumuli katimbalana men kados pundi wigatosipun Begawan Durna menika kala wau Kumbayana kowe kok beda kelawan adat ingkang wis aku ki sedulurmu tunggal guru biyen aku jenenge Sucitra, kowe Kumbayana, kowe ora nate basa karo aku malah pendak-pendak kowe sowan ana ing negara Pancala, kowe ninggal marang tata krama. Lah kok iki kok laku dodhok. Monggo kowe nyembah tang ana ing ngarsaning Begawan Prabu Drupada. Sirmu piye lan karepmu piye, Durna? Oh, lole. Kancak mlegucuk. Suwalu gembol sumarante awela. Iya, piye karepmu? Keparang kula ngaturaken sembah sumung kemeng pangabekti kula kunjuk sanda pepada paduka. Rama mara sepuh. Lho, kusik. Aku ki kadangmu tunggal bayu utawa aku kadangmu tunggal guru. Lah kok kowe ngaturake sembah karo Rama mara sepuh karepmu? Mboten purung ingkang putra Woro Sri Kandi badhe jatuh. Utawi badhe dados pondongan kula. Woro Sri Kandi tertentu badhe ngladosi dhateng jasad kula mila panjenengan pantes kula sebat Rama mara sepuh ning durung kelakon ning bakale kelakon. Lho kok iso ngandhake yen bakale kelakon? Apa kira-kira Woro Sri Kandi gelem karo kowe? Mesthi kemawon purun.
Wonyatanipun kula menika sampun sami remenipun sami tresanipun kan para Sri Kandi kosek to. Lemu temu karo anakku dek kapan? Kau dalu pinanggih. Lho, mau bagi ketemu. Pinanggih menyang endi? Wonten ing madyaning pasumpenan. Wong ming nang impen iku dadi kowe banget-banget gone. Wis duwe penemu yen to para Sri Kandi bakal dadi bojomu. Kosek to aja kesusu aja banjur kowe nyebut aku. Wong tuwa tegese Rama Mara Sepuh, wong durung kelakon. Pokokipun purun boten purun panjenengan kula sebat Rama Mara Sepuh. Rama Mara Sepuh kula ingkang kula tresnani, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Rama, Ram, Rama. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya, ya wis sak karmu. Tinimbang nek aku ngelikke kowe malah kowe mengko ora dadi karepmu sak uni-unimu. Matur sembah nuwun Rama, matur sembah nuwun. Sunggemipun anak mantu kula trinampi. Ya, ya wis sak karepmu. Pangestuku tampan ana. Kula pindhu. Pundi? Kula pundi dadosaken jimat paripe dayanana ing kasantosan Rama Mara Sepuh. Ya, ya. Paman Durna katuran Karaharjan. Oh, Kakang anu adik. Terus ta jumena. Lho. Kula menika ingkang putra, mboten, mboten. Panjenengan sampun badhe dados adi kula, IP. Adi kula IP. Panjenengan menika dados adi kula IP milih kula nyebut panjenengan adi. Oh, ngaten. Inggih, inggih. Kula ngaturaken sembah pambekti kula kunjuk Kang Mas. Oh, inggih kula tampi. Akarya bombok nang sing manahipun Kang Mas. Soka 5. Dipun sekecaken lenggahipun. Matur sembah nuwun, Dik. Matur sembah nuwun. Bapak Durna katuran Karaharja rawuhipun. Menika kagak kados Kakang Mas Kresna. Nang rumiyin to. Kula menika ingkang putra ing Ndorowati. Panjenengan menika kalian pun para Sri Kandi sepuh panjenengan anak Prabu anu Kakang Mas Kresna. Mila purun boten purun kula tetep nyebut panjenengan Kakang Mas menika panjenengan iki calon kadang kula sepuh. Nggih? Purun nggih? Inggih, nah ngaten kula nderek. Lah menawi purun panjenengan mboten sabasa kaliyan kula wong kula menika adi panjenengan. Oh. Iya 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 iya. Lah lah iya ngaten ya. Ya ya Durna, iya iya. Adi Durna prayogakno. Matur nuwun Kakang Kresna. Koko Prabu mbagekaken. Aku ki mikir, menggali menapa? Iki nek karo aku mbagekke ora pati opekewu. Ning ku nek sik mbagekke Werkudara. Iki njur piye tembunge? Apa Werkudara sik urut? Aku sik yo. Adiku di adiku wong Sentosa wong gagah. Durna padha rejo sak praptamu tinimbang aku nyebut kowe bapa penemban tok penging ning gandeng kowe bakal rabi karo Wara Sri Kandi mul aku nyebut kowe Adi Durna. Oh. Kang Mas Baladewa. Winantu ing suka Basuki sowan kula wonten negaring Pancala Kang Mas Baladewa kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjung ngersanipun Kang Mas Baladewa. Ndak tombak karya bombong penggaling pun Kakang ora liwat pangestuku tanpa nono. Kula pun ingkang jimat paripe dayanana ing kasantosan. Prayoga nunggun mulungguh. Nono nggih, nono nggih. Sampun boten kirang prayogi, Kakak. Iya. Wis gage, kowe Werkudara. Wah, isin aku. Ora sah isin. Mbakek karo wong tuwa kok isin iki cara ngendi? Hm? Nek ora gelem mbakek karo Begawan Durna tegese kowe ngilang-ilangke le dadi anak. Ayo mbakekke. Durna bapakku. Durna bapakku. Kados wontenipun Kang Mas. Werkudara. Wah, mbuh. Aja mbuh, wangsulan. Ayo wangsulan. Kang Mas Werkudara. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk nggih Kang Mas. Wah. Iya Dik, ngono gawe wis. Iya Dik, ngono gawe wis. Wah, isin aku. Kowe iki ra ndek tata krama apa piye dibagek karo wong gerang kok. Gawe wis. Wah, iya Dik. Prayoga nonggon mulunggu Dik. Matur sembah nuwun Kang Mas. Matur sembah saya pun tanpa pepindan. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Aku kualat. Mboten-mboten kualat. Panjenengan nampi dateng sembahipun adi. Mila kedadipun tampi. Wah, iya. Tak tompo. Pangestunipun pundi?
Pangestu ku tampanono. Matur sembah nuwun kula pundika jimat paripinayana ing kasantosan. Menika ngaten Rama Marasepuh. Ya, piye sakarepmu Durna? Sakarepmu tak ujo ning kene kowe. Sowan kula menika namung nanjaken pitung dinten kepengker kula menika sampun atur nawala. Mun saking sapaduka Rama Marasepuh Prabu Drupada bilih kula badhe nglamar pun ingkang putra Wara Sri Kandi. Badhe kula wengku wonten pertampan Sukalima mboten-mboten pun Wara Sri Kandi badhe dawuh wonten ing padhas curi. Nanging badhe dawuh wonten ing kasur babut Permadani badhe mukti ngawi bawa Nyakrawati mbau dendha. Ya. Nalika semanten Rama Marasepuh paring dawuh pitung dinten saksamunipun kula sowan badhe paring pangandikan dhateng ing putra pun mantu inggih menika pun Begawan Durna. Mila kula nyadhong dawuh Rama Marasepuh. Oh, menapa panjenengan boten nyawang dhateng jasad kula? Sampun kula rencangi kuru kados pekaten menika awit kabondo tuwin kaprawasa dhateng beda ring katresnan. Wara Sri Kandi sangat kelala wonten ing paningalipun Begawan Durna. Leledhang wonten ing paningalipun Begawan Kumbayana bebeda dhateng pun Kumbayana. Kula nyuwun kanthi sanget Rama Marasepuh dinten samangke kula nyuwun kanthi sanget panjenengan maringaken dhateng ing putrapun Wara Sri Kandi. Menawi panjenengan maringaken dhateng pun Wara Sri Kandi Rama, bojo sepuh ajeng kula pegat. Bojo tu ajeng kula pegat. Piye Werkudara? Bojone tu arti pegat. Wah. Bojone tu arti pegat. Iya, bapakmu kuwi lho. Bareng entuk Wara Sri Kandi kok mbokne utawa bojone mbokne swata arti pegat. Mbokne swata mau lho dipegat. Dur dasare apa? Dasaripun wonten. Aku ora tresno mergo wis lopo. Wonten niku. Wong tulisan yang trek kok diapalke. Lho menika estu-estu. Kula luwih tresna dhateng pun Wara Sri Kandi mila ingkang saking menika. Wah, oh, Wara Sri Kandi menika pancen ayu saestu kok kula menika sampun mboten kiyat. Kula menika dangu lho akhiripun tresna kan Wara Sri Kandi. Wiwit kula panjenengan dados nalindra lajeng peputra Wara Sri Kandi menika janjanipun kula sampun ngecing. Ngecing ya apa? Ngecing menika ngecim. Ngecim menika niteni. Bocah iki bakal iso ayu, sone ayu bakal tak pek. Menika istunipun kula sampun kula serat wonten manahipun Begawan Durna Rama Marasepuh. Mila kula nyuwun kanthi sanget menapa Wara Sri Kandi nyuwun suweng ingkang agengipun sakurungan jago. Min kupingin dledek tekan ngisor. Menapa nyuwun nyamping Mas Ginepeng badhe kula aturaken. Menapa nemun pun nyasakaken negari badhe kula aturaken. Kula mboten badhe kendelan kemawon malih wonten pamotahipun calon bojo kula pun Wara Sri Kandi. Najan nyuwun tumuruning Sang Hyang Rembulan, tentu kula sowani Sang Hyang Candra supados kersa mendhap wonten ing Janaloka dados pepanggil rupa pinanganten putri nggihipun Wara Sri Kandi. Yen aku kandha dhewe mesti kowe ora percaya. Mesti mboten, kula angel percaya. Mula apike saeni pun ngajak sebuti Wara Sri Kandi bakal tak timbali merine men matur dhewe karo calon mantene lanang utawa calon bojone lanang. Loh, Wara Sri Kandi badhe timbali wonten mriki? Iya, Begawan Durna. Aduh, Wara Sri Kandi kelakon penjangkaku, kelakon penjangkaku gue bakal ketemu karo kowe Wara Sri Kandi orang nyawang neng gon poto. Poto Wara Sri Kandi meripati ketetesan udan. Wara Sri Kandi kok matane ndeledek. Neng tetep tak tresnani, tetep tresnani. Saeni pun ngatus mengaten Rama Marasepuh, Wara Sri Kandi dipun timbali mriki. Mangke kula badhe adu arep kalian calon bojo kula pun Wara Sri Kandi. Yo, marme mana tanpa pepindhan Rama Marasepuh. Terus cocok semeno, mun timbalane ngadawu Rama. Mbak Yung Wara Sri Kandi timbal ono sewan ngan ngarepaning pun Rama dina iki uga. Klilono nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik, anakku nggir cabagus. Terima kasih.
anakku Cahayu Sri Kandi. Kula wonten pundi kok ngadah warama-warama miji dhateng wisanipun ingkang putranipun Wara Sri Kandi. Kemarin kula ngaturaken sembah sumangga ing mabek di kula kunju. Iya ya, tak tampa gawe gedhening atining pun Rama. Kowe tak timbali kaget. Kemecut ra sing manah kula. Temen-temen kula cemadeng dawuh wonten wigatos menapa? Tuwin badhe wonten timbalan maduka ingkang kados pundi kepareng kula nyadeng dawuh Rama Sri Kandi. Kula wonten maring dawuh. Pancala kene akeh raja nerpati penglamar ingkang kabeh padha hujat. Merga weruh marang kasulistyaning putraku, putring Pancala ya kuwi Wara Sri Kandi. Mongko akeh-akeh ing penglamar padha kepengin garwa marang putraku, ya kuwi Wara Sri Kandi klebu ing ngono pepungkuranmu Begawan Durna, sumitraku mbiyen. Ya kuwi ku mboyone ing kepengin mengku marang sira wong ayu. Batobat wong gerangan orang noleh karo githoke. Piye wis tuwa meng kari mendhepe kok dadi arep rabi meneh iki jur sing nggo garan apa coba? Ora apa-apa. Anak tua tiga pakai pano, sing jeneng wong tua kira, dodo munggah tua, dodo mendun, pikun. Begawan Durna klebu bakal ngelamar kelawan kue. Batobat, pekaten. Wara Sri Kandi, sawangan aku to, mbok noleh sithik wae. Noleh sithik wae Wara Sri Kandi tanggone tombo kangenku karo kue. Batobat. Kula menika gumun lho ing atase pendhita kondang pendhitaning ratu kok. Batobat saking mriku sok mambu lho ngomambu. Minyak troli. Pendhita kok embune minyak troli. Kleru apa ya? Kaya mau wis nggon botol tak semprotke. Wong iki nek kesusu ya wis werna-werna wae wis ra. Mula kabeh mau tentrem lan nurani negara Pancala gumantung marang anakku wadon. Tegesipun ngados pundi? Sapa wong kang bakal sira ladeni minangka dadi guru lakimu? Sapa ingkang bakal mbok tampik kabeh mengko winengku ana ing lambe atining sira anakku Wara Sri Kandi? Rama. Sampun wong salwang suraturaken sinten kemawon saged mengko Wara Sri Kandi menawi tiyang menika saged ndandosi Taman Mairekaca pulih kados wingi uni. Awit saking pengawihipun Prabu Junggung Mardiya duk nalika semanten Taman Mairekaca dipun bibrah mboten kanten-kantenan sinten kemawon ingkang saged ndandosi Taman Mairekaca sonten dipun dandosi enjing saged wangsul kados wingi uni. Kula pasrahaken jiwa raga kula dhateng satriya utawi Nalindra menika. Semanten ugi menawi enjing dipun dandosi sonten sampun dados enjingipun kula saged winengku garwa dening sinten kemawon mboten ngomongaken para Nalindra satriya nadyan tiyang papa sudra Ulandara jalma wanan badhe kula lados sing ngantos telas sing yasmanipun ingkang putra pun Wara Sri Kandi Kanjeng Rama. Lole kentos walu gembol manyar-manyar duneng dungkul wana dadi alas-alas dadi wana ya mambebek ritinge cilik-cilik. Iya, Wara Sri Kandi ucapmu ingkang mengkono mau sajake kowe ngias karo Begawan Durna, sajake kowe ngilani karo Begawan Durna. Wara Sri Kandi, aja mbok anggap Begawan Durna iki pendhita loro saudan telu saurupan. Aja mbok anggap Begawan Durna iki mung pendhita cepete. Yen mung kuwi penjalukmu supaya aku iso ndandani Taman Mairekaca. Wara Sri Kandi kowe bakal tiba ning pangkoning Begawan Durna. Rama para sepuh kula nyuwun pamit. Anak kula nang Begawan Durna arti dak ngendi? Kula badhe tapa brata. Kula badhe prihatos nyuwun kekiyataning Gusti Ngakarya Jagat supados saged dados sarana nggih kula dantosi Taman Mairekaca. Ngono to. Inggih. Yo, yen pancen ngono, tak pangestu ninggir anakku calon mantu. Matur sembah nuwun. Mugi kesempatan kula mboyong ing putra pun Wara Sri Kandi. Nuwun sewu Yayi Raden Tresna Jemena. Iye, Bapak Panembahan Durna wonten menapa? Wah, panjenengan menika mboten kompak. Yayi Tresna Jemena. Kang Mas Begawan Durna wonten dawuh. Kula nyuwun pangestu kula badhe lampah topro, badhe lampah prihatin. Topo, sanes topro. Kula menika saking remenipun ngantos ketrucut-trucut cangkem kula. Nyuwun pangapunten. Kang Mas Kresna kula nyuwun pangestu. Iya. Adi Durna sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Oh, nggih matur sembah nuwun. Kang Mas Baladewa kula nyuwun pangestu. Yo, adiku cah bagus, adiku cah gagah, Begawan Durna sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kang Mas
Mas Werkudara kula nyuwun pangestu. Kamas. Kamas Werkudara, kula nyuwun pangestu, Kamas. Werkudara, apa? Mbok yo diwangsuli. Kowe iki ping mangsuli ngono kok. Yo, tak pangestuni ngono ora sik. Kelong apa to awakmu? Wah, isin. Ora nyono yen nang kene bakal kewirangan. Wangsulana kok ndak kagol atine. Kamas. Kamas Werkudara kula nyuwun semetu. Anu pangestu. Wah, yo yo tak pangestuni ngono. Tak pangestuni ngono, gawe wis, gawe omong yo tak pangestuni. Aduh yo. Kowe iki ngopo? Ora usah cerewet, aku dhewe sing wangsulan. Yo wis gawe wangsulan. Kamas Werkudara kula nyuwun pangestu. Wah, yo sing hati-hati. Panjenengan pirsa mboten kula ajeng teng pundi? Yo ngerti ora, durnar nendi? Wah, kok tambah pitakone. Yang suli, warna nanti ngono. Oh, warna nanti. Turno adikku. Turno bapakku. Adi. Yo. Turno adikku, warna nanti. Kulo badhe lampah topo, Mas. Badhe lampah priantos wonten ing wana supados saged dados si Taman Mairakaca. Sing hati-hati aja kaya bocah cilik ngono kae wis. Wah, yo sing hati-hati. Aja kaya bocah cilik. Kulo sampun dewasa, Mas. Yo. Kula nyuwun pangestu. Iya, iya, wis gek menyango. Rama Marasepa, kula nyuwun pangestu. Sri Kandi. Sri Kandi. Mbok nuleya sithik ta. Sadurunge aku tapa iki sangonana. Sangonana esem karo liringing netramu, Sri Kandi. Sri Kandi, aku ora gegermu ora kuat. Geger kok putih kaya ngono ya ampun ya monggo gegere bojoku kae irenge ra jam-jam. Geger nek mbrangkang kok kaya meja. Sri Kandi. Aku tak njaluk pamit ya Sri Kandi, kowe wangsulana. Sri Kandi, mbok yo tok wangsuli to. Kelo ngopo to kowe mangsuli karo Begawan Durna? Sri Kandi. Ndawuh. Mbok wangsulan. Batu-batu, emane-mane langkeme. Kowe saiki ajar sidin po Sri Kandi. Nganggo iman-iman barang. Sri Kandi. Sri Kandi tandani, tandani Sri Kandi. Kowe mesti nger, kowe mesti guyu Sri Kandi. Cangkepmu dicai kupu Sri Kandi iki lho. Iki Sri Kandi kaya bringos, heeh ta. Sri Kandi. Sri Kandi menole ya. Aduh. Dewi rumangsa isin, wong nyatane kula mbiyen menika tunggal guru kalian Kumbayana. Nggih, aman. Namung semanten to mrap kula perkawis ngaten menika menawi kapanggalih cethek menika ugi gampil nanging menawi kapanggalih lebet. Menika ugi saged winastan awrat liripun kathahing para nalindra rejana remanting sami ngayunaken dhateng pun para Sri Kandi lan kepingin andandosi Taman Wairakaca. Mbok menawi wonten setunggal kali ceceking penggalipun para nalindra ing mbadhe itu mindak mboten sae. Lah menika. Mila saiki menika kula nyuwun tulung dhateng jengandika anggir kekalih lan anakku Werkudara aja padha kundur marang negara ing Ndarawati Mandura padine Jodipati ya ngamarta. Nanging kula suwun jejaki katen remaning negaring Pancala. Kula nuwun ngestaken dawuh. Ih, paman ngestaken dawuh. Yo, Durwada bapakku ngestake dawuh. Terus semono wonten timbalane ngadhawu budhal nang kang padha sing ingsun kundur kedaton tatanan para wadya buloran para kawula aja ngantur kepada gawe geger lan ditipriksanen pakuwoning para nalindra nerpati kang padha makuwon kepengin mengku marang putraku Wara Sri Kandi yen ana ingkang telusap telusup sajak nyubriyani luwi-luwi ana ingkang marajul saka selo-selaning garu elingno elekno yen pancen berguguk utawa waton ora gelem di tuturi kanthi becik mangsa borong katentremaning projeng pantun tak pasrahke marang atmajaku terus aja meno kliyan ana madal pasane nambah pengestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh maneh nggir atmajaku terus aja meno Gatotkaca Antarja kelawan sira Santosena kasinggihan dapuh paduka wa prabu sembah kula kunjuk ngabiyantara paduka wa prabu ya wis tak tampa kula ngaturaken sembah paduka wa aku go ngaturake sembah Pakde sapa kae
aku si Antasena de, bocah edan. Wah sing wigati kowe kabeh para putra-putra Pandhawa. Sabiyantu kelawan adeging pambanguning Taman Mayora Kaca ening Praja Pancala. Mergo Praja Pancala iki pepundhen tumrap para Pandhawa, mongko kowe putra Pandhawa. Mekaten wae Prabu. Mula ana menungsa-menungsa kang padha rasa rujuk kelawan adeging Taman Mayora Kaca. Kowe nom-noman kang kajibah nenggalani. Aja tiru hambeking pradul. Aja melu menungso sing padha ora tanggung jawab. Nguthuk lor kena kidul, nguthuk kidul kena lor. Mung betheke golek mblenduke wetenge dhewe. Yen tak gagas-gagas menungso kang aras rujuk kelawan adeging pambangun kang endah kang kaya mangkene iki mau mergo pancen dheweke golek mblenduk wetenge dhewe. Golek mulyane dhewe ora mikir kelawan kebutuhaning liyan. Mongko pambanguning Taman Mayora Kaca iki mengko kanggo kabeh para kawula. Bakal dibangun endah, bakal kabangun wewangunan kang dapi-dapi. Ing kono bakal ana tetanduran wit-witan woh-wohan apa wae. Ing kono bakal digawe joroyo-royo kang biyen sekawit. Alas gong liwang liwung ing kono mengko bakal disulap dadi kahanan kang sarwa endah, dadi kahanan kang sarwa neng semake. Kang biyene ing kono papan dununge pagunungan gong liwang liwung bebasan janma mara janma mati. Ning nyatane mangkone iki wis kawiwitan kawangun nganti mengko rampung pambanguning Taman Mayora Kaca. Paduka sampun pirsa mekaten wa Prabu. Ingsun wis umurup. Apa kang dadi pangendikane ingsun tumuli mulo gage nyatake. Yen nganti lidok, yen nganti luput pantakene ingsun. Loke ana tebane wong akeh. Mula iki dina kowe tak pasai nyingkirke kabeh para kawula, kabeh para menungsa ora tanggung jawab. Ganggu gawe kelawan pambanguning Taman Mayora Kaca. Kae sawe goeng diri samepta ing gati. Thank you.
12 penuh sholat toto. Iki sopo iki? Sing takon iki aku. Ngaglah ning paparatan sopo iki? Wanci kaya mengkene. Yak-yakane negara ning liyan kuwi sopo? Loh. Ditakoni malah nakoni. Takon karo aku. Tumenggung Jaya Sentika. Tumenggung Jaya Sentika. Ya kuwi sopo? Raden Gatotkaca. Raden Gatotkaca dasar para nyata. Sesambung-ambung lawan praja Pancalapa. Sayembara gedhe gegempuran. Ening praja Pancalapa mbangun ing Taman Mayarakaca. Malah kowe ngaglah ning pabaratan karepmu piye? Nitik saka selagamu kowe menungso ora bakal melu sayembara ning menungso malah bakal gawe rusak. Pawadanmu ndotor kelawan sagagak lagu lan lagianmu. Kowe nyoto teko ning praja Pancala mung gawe onar. Kowe nyoto dadi provokator, kowe nyoto dadi menungso ora tanggung jawab, ora loyal kelawan kahanan. Pantes tak cubriani. Wae lah dalah. Yen to pancen kaya mengkono, ya tak dodho yo arep apa kowe? Sulung mlebu geni, maju kepara karo. Ah, tebak dadah karo ndo bojomu. Karepe dhewe. Yo. No. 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 Thank you.
kudu karepe dhewe. Raden Arya Supali. Biar wah hei wah hei ah ah hei Lengeng driya mengu mengu mengun kong kanduhan rimang lelena tanpa kane yen tan tulus mengku sang dyahutama togok kula wonten dawuh bilung dalem bos e balik kalian kula pun belok. Swasana paprangan piye kok? Sae. Banjur ning niki mengke nek dibacut-bacutke. Niki mengke ndrawasi. Lah nek ndrawasi. Apa keburu rina ngono apa piye ta, Kang? Oh, ngaten. Iya. Piye, Kang? Wah, apik kuwi. Lah dek dilit men. Ya ora apa-apa to. Ingsun bakal lumaku sesideman. Ingsun bakal matek aji wewe putih manjing Praja Pancala. Dewi Wara Sri Kandi sing digawe sayembara Pangrak Cidra. Taman Mairakaca nganti mengkono sing bisa mbangun bakal obrak-abrik. Aku bakal gawe pawaden. Yen to sejati ning pambanguning Taman Mairakaca iki gawe rusak ing para kawula. Oh, ngaten. Tegesipun panjenengan menika badhe damel fitnah to niku. Ha niku boten sae. Ora becik iki rak saka karepmu. Nek saka karepku kuwi apik mergo kakon penjangkaku. Ana ing Praja Pancala kebak pepelian. Pepelian iki apa, Kang? Pepelian iki ya tambang raimu. Oh, tambang ki basane pepelian ta. Aku teh lagi mudeng. Eneng Praja Pancala ki kebak pepelian. Ya pepelian kuwi sing gawe pepinginane kabeh para ratu kepengin nguasani negara Pancala. Kepengin nguasai papan panggonan kang kebak pepelian. Mula kang mengkono iki kudu ngirapake fitnah. Iki kudu nguthuk lor kena kidul, iki kudu ngedhu kumba. Kekarepaning Praja Pancala kang becik iki aja nganti tinampa apik. Ning diputer balik
supaya pambanguning Mairakaca malah dadi mungsuhan kelawan para kawula. Wah, iki kaya ngene iki bahaya ya, Kang. Aya. Wis, wong kang wis ngalalke kakabeng cara. Apa wae dianggep apik, apa wae dianggep kalah, ya ta? Watone awake dhewe kelakon penjangkane. Ngono. Lah iya ta. Hari kasane menungso ya ning kene iki. Cilakane negara dadi bobrok ya ning kene iki lho, Kang. Lah nek iso. Lah iya ta. Negara iki akhire dikuasani angkara murka, ya akhire mungso tinampa waton nggawa donya. Nadyan awake dhewe nek bondo jujur, nadyan awake dhewe nek bondo becik. Nyatane ora digawe apik ning tetep dimusuhi mergo awake becik ning ora duwe bondo donya. Ya ta. Padha aku karo kowe iki kaya kere mergo sandang aku ya elik kaya ngene iki. Ngene. Sandang penganggomu anggere elik, tumpakmu ora mobil mewah ora bakal diajeni, Kang. Sing ning dhuwur-dhuwur ya kaya ngono kuwi, mula awake dhewe sing ngati-ati, ngene. Lah bendaramu kaya ngono. Ning awake dhewe rak wis ngelekake. Iya, iya, iya. Lah iya. Awake dhewe iki butuhe mau ngelekake bab percaya apa ora? Ya ta, iki gumantung nang kapribadene dhewe-dhewe. Kuwi gunungan apa? Mboten kok kula niki rembakan kok. Nekuk penjalin mateka jiwewe putih manding praja Pancala. Sembah kula kunjuk ngabiyantara paduka, Den. Kados pundi dawuhipun ingkang Eyang sasampunipun paduka mandhap. Saking ngarah tau kula nyuwun dawuh, Den. Kakang Semar, kula ingsun supaya tumuju ning praja Pancala melu mangun Taman Mairakaca wangsit kang tinampa Kanjeng Eyang. Sami kalih pangimpen kula. Panginten kula panyokra bawa kula Gus mangkono Kakang. Amung kepala kula menika boten purun angrumini sebab menapa ta kula niku gembel. Kula menika tiyang alit badhe ngrumini sarusiku menika boten patut. Kinira mangke kula keladuk mejang kaya dalang dremimil kaya maling kudanan mulang muruk kaya guru lawan murid. Boten niku saru Gus. Pangguno Kakang. Inggih. Pun mangpitados kalih kula. Ngajeng kula sampun matur. Bab perkawis pambanguning Taman Mairakaca menika kula pitados bilih Dara-dara kula para Pandhawa menika sakalangkung saged ambangun Taman Mairakaca. Rumiyin sampun bangun nagari Ngendraprastha. Inggih ta? Kanthi tirakat lahir batin manengkung manengku pujo ngabiyantaranipun Gusti kang karya jagat kridhane ngati tan bisa mbedah kutaning pasti budidayane menungso tan bisa ngungkuli garis sing kang kawasa ning nyatane kanthi laku prihatin perih
jroning banten nampi kahanan pacuban pasiksan. Dipun fitnah, dipun kuyo-kuyo, digedingi, lajeng dipateni niku pendopo bola-bali. Ning awit kapita dosanipun ngabiyantaraning pangeran. Lamun to pambanguning nagari Ngendro Prasta rumiyin. Niku nyatane pendopo kasembadan bangun negari Ngendro Prasta inggih ngamarto niku rumiyin lah. Sakniki kewajibane sampeyan. Gandeng pun kasembadan bangun negari Ngendro Prasta. Lah sak mangke wonten pakaryan agung. Nagari Pancala badhe bangun Taman Mairakaca. Lah pambanguning Taman Mairakaca ketingalipun mapan wonten ing Pancala. Ketingalipun Prabu Drupada sanes Ngendro Prasta nanging nyuwun pangapunten. Pandhawa niku duwe kewajiban memayu hayuning jagat. Mboten namung memayu hayuning kulawarga, memayu hayuning bangsa, ning memayu hayuning rat tegese jagat. Sing dibangun mboten namung Ngendro Prasta. Nek Pandhawa mbangun Ngendro Prasta niku pun lumrah mergo mbangun negarane dhewe. Lah niki anehe, Pandhawa niku mbangun jagat. Tegese papan panggunan pundi kemawon? Negari pundi kemawon? Menawi wonten ing ngriku enten angkara murka, teng mriku wonten bencana, teng mriku wonten piyala. Tegesipun payung agunging Pandhawa dipun butuhake. Ora usah nyawang mriku-mriku. Nyawang bilih sedaya niku titahe Gusti, kedah manembah mring Gusti. Niku tanggung jawabe Pandhawa. Smarekoten prayetno rire esmunira heko embale tityonikon doyoni trisonyo purnomo sasi kilar-kilar semedi tengahing latar ungun milang lintang bima sakti mangkono kakang inggih niki angel patrap mangawula dateng Gusti kaya ngeten iki angel. Paring tudung wong kudanan, paring payung wong kepanasan, paring teken wong kalungyon dirat wong nandang prihatin. Niki nyawange ampun perkawis Praja Pancala, niki nyawange ampun Taman Mairakaca, niki nyawange dudu pembangunan kaya wonten mriki niki, ning nyawange kemaslahataning para kawula. Sabab menapa Gusti niku sing disawang niku ati sucine niate kang resik. Nadyan to gebyara kaya donya, mencoronga kaya mutiara. Nene atine wonten nek ingkang boten resik. Pun sampean gadhahi tekad niat kados pundi kemawon boten badhe kesempatan. Ning kosok mangsulipun. Nek sampean duwe niat kang resik. Sing diresiki niku awake dhewe. Ajeng resiki napa kemawon sing diresiki awake dhewe. Mila memayu hayuning diri. Nek sampun ngoten memayu hayuning kulawarga, kulawargane diresiki. Nek sampun kaya ngaten memayu hayuning sasama, jur memayu hayuning bangsa. Ingkang pungkasan memayu hayuning ngrat niki ngresiki jagat tanggung jawabe pendopo kaya ngoten niku mboten enteng. Mangkono kakang nggih. Niku wujud katresnane Gusti Gus. Napa tiyang dikasihi Gusti niku malah saya tetenguk mboten. Tegese sampeyan niku dadi wakile pangeran. Walike Gusti kang akarya jagat makili tangan-tanganing pangeran. Wujuding Pandhawa gek nggo ndang mangmangun Praja Pancala. Gek mangmangun Taman Mairakaca Gus. Yata laruta saking godha sang guru kula. Oh
Sme Raina Sumubang Nyuwang Haruna Kadinetraning Gorapo Sabdaning Kukilo Ring Kanigoro Kaketer Nikidunganing Kung Janji Prabu Ndworowati Kanjeng Koko Prabu piye janji? Miturut panyakramu kepiye? Pirang-pirang Nalindra nyoba melu bangun Taman Mairakata ning nyatane gagar wigar tananto karya malah saperangane ora bangun ning malah ngerusak. Koko Prabu Rikalenggan samangke keparenga paduka ndum damel kemala. Paduka Koko Prabu manjing wonten ing Taman Mairakaca ing rumuhun katemben disak. Mangke menawi wonten payu-payu ing badhe ngrisak Taman Mairakaca jejiban paduka Kanjeng Koko Prabu. Kula badhe ngupadi dhateng adhi kula Janaka. Kondangipun jagat Nyai Janaka Tumpeng. Tumut dhateng sedaya para nayaka miwah Nalendra ingkang badhe mangun Taman Mairakaca. Nyai Janaka melu, inggih Koko Prabu. Yo, upadinen Janaka. Pitak pasrah ning lawan Siadi, pun kakang bakal jejaga negara Pancala niki. Ngestaken dawuh paduka Koko Prabu. Manjing jroning praja Pancala. Heh. Ya. Taman Mairakaca bakal diwangun karencana dening praja Pancala. Coba tak lebonane. Waton ana sing bisa mbangun Taman Mairakaca ora lila. Bakal tak rusak, bakal tak gempur. Aja nganti praja Pancala kondang kaunang-uneng. Aja nganti praja Pancala moncer. Mergono pambanguning Taman Mairakaca. Hei, aja alok-alok kelangan. Salami mung ngawasi eling eling lukitaning alam dadi wedyaning dumadi sumadine ring sangsaya yaiku pangreksaning urip
Nyanyi Janoko, kula wonten timbalan ing ngadhawuh Koko Prabu. Syadi bakal melu sayembara mangun taman Mairokaca, Yayi. Nuning nggih, ngestuaken dawuh. Lamun to Syadi mung nyoba-nyoba rasa dadak ngaku kelawan kadangipun Kakang. Lamun to Syadi mung satrung nyoba bakal mangun taman Mairokaca tiwas kuwirangan. Aja nganti ngaku kelawan kadang para Pandhawa. Duh Koko Prabu, kula sampun pikantuk sarana. Sarana apa, Yayi? Kula pikantuk sarana saking Kanjeng Yayi Ngerah Tawu. Kula kaparingan sila mapuru kangge pambanguning Taman Mairokaca. Sila mapuru utawi sila timpuru menika kangge tambanguning Taman Mairokaca adhedhasar sila menika. Adhedhasar pepelikan rajaning pepelikan sira mapuru menika kangge pambanguning Taman Mairokaca. Saking kersanipun Gusti mugi sila mapuru inggih watu mapuru menika kinarya pambanguning Taman Mairokaca pangestu paduka Kanjeng Koko Prabu. Kula mboten ulat bilih paduka Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Waleh saya katrio trias moro marang risang kadi rate rate ratuning wong cokro cokro kembang rate meringkulo bila telah hadining pun kakang tenan yang mangkulo nyanyi sarana saka Kanjeng Yayi Ngerah Tawu lumantar sarana kuwi Gusti Ngakarya Jagat bakal ngijabahi tak jurung pamuji rahayu tak jurung donga pangestu rahayu Yayi kasembadan panjang kamu patrapke sela mapuru ya watu timpuru kinarya rajaning pepelikan ya rajaning tambang manjing ana ing praja Pancala wujud pambanguning Taman Mairokaca Yayi nyuwun tambahing pangestu Koko Prabu. Wanci ingkang permati papan ingkang kangkah pambanguning Taman Mairokaca pamadyaning Pandhawa nenggih Risang Harjuna sigra muja sela mapuru minangka lantarang pitulunganing Gusti Ngakarya Jagat rajaning pepelikan ya rajaning tambang kapuja kakak bolake pangwasane Gusti ngagawe jagat ana kaelokan ingkang ing ngriku wujud alas gawat liwat pingit kepati jalma mara jalma mati pinuja satra pamadyaning Pandhawa nenggih lelananing jagat jelek wujuding taman astana Mairokaca. Thank you.
Kedatonan minta boyo indah ing Taman Mairokoco Kedaton Agung Projo Pancolo Sumunar nelai jagat gawe girising poro kamulo kabeh podo kamulo podo surah ambo toru duat ping Taman Mairokoco kek boyo sopo kan bisa bangun Taman Mairokoco kek yono bo woy lata batopan pengiran patuh kok pengiran ana wong lanang ning kene kok disingkur batopan paduka pangeran ingkang kepareng rampung marang Abiyantara jebul paduka ingkang saged mangun Taman Mairokoco pangeran iya pancen kaya mangkono kekasih ya kegante laning ati ning pun kakang ayo derekno pun kakang manjing jroning Taman Mairokoco kang kepara endah kaya mengkene tobat daya kegiatan menapa kang saged ngabulaken pepinto kula ing ngatasipun Taman Mairokoco ingkang rumuhun menika nyata risak wujud gong liwang liwung jalma mara jalma mati nggih saking risak ing Taman Mairokoco jebul saking lantaran paduka pangeran rekalenggan samangke saged pulih kados wingi malah kepala nglangkungi pangeran ayo panjing jroning taman aniti priksa kelawan Taman Mairokoco monggo kula dherekaken pangeran coba pertekono suku ning pun kakang datuk atokan inggih namung derek kemampun menapa ing dados pepinto paduka pangeran ora orang njaluk bayaran to yayi boten lumrahe ketemu kelawan wong wadon kae yen ana wong lanang aja kencan semayan bola bali sing diudi mung bangsa dhuwit kuti wastok peteki njaluk dhuwit datuk atokan boten paduka menika lho senengane kok guyonan. Wae lah talak. Taman Mairokoco kasembadan kawangun sapa? Beh. Negara Pancala geger, Taman Mairokoco bubar murup kaya kraton ing jeb. Wah. Lah. Sapa sing kasembadan bangun Taman Mairokoco? Ora lidok ujare ngadaplok. Kelakon tenan to kae. Sapa musuh kae? Coba tak manding jroning Taman Mairokoco. Sopo iki sing midru? Kae swara apa kae? Yayi. Hei, sopo iki? Sing mandhek jroning Taman Mairokoco iki sopo iki? Atobat ampun dipun gagas. Menika dianggep swantenipun yoga-yoga ngaten iki mampun pun. Ora dayani. Mboten dayani menapa-menapa pun gagas. Takenipun kula kali panjenengan ibarat dalang kalian sinden ngaten mawon. Lagane pun mboten cadhangke manusa pun. Ngono. Hei. Coba dipengake bukan korine. Ora gelem buka kori. Kelaku tak dobrak kori iki. Ayo. Metu coba sapa grenang-greneng. Hei. Bukan korine. Wah, kelaku tak dobrak tenan, ha. Thank you.
Jan Pak. Ah. Nggih. Hop. Ah. Wah. Tuk tuk. Kudu yo. Hop. Prawatyo para prawira rubut bejo ana batang sayuta sangka balung banjir getih praja Pancala ayo Laruto saking kudo sang guru kulo yen tan mutu sosang sri ngadah disini aduh kepiye disini kepiye iki disini sing tok karepake kepiye kakak lah ya kepiye sayembara bangun taman Mairakaca mungku aku durung muja lah kok ya wis kedisian taman para Pandhawa arek ya kewirangan to aku iki jeburane Janaka kae melu-melu. Upama aku sing teko dhisik mesti dadine. Lah iso dienggo muja Janaka kae ngelmu peparingane Begawan Durna. Jane iki sing dhisik ki ayo aku ta. Lah sing kesempatan kok Janaka. Coba. Lah moko Janaka ki kelmune ya saka aku. Coba piye kowe? Ora urik ta kaya ngono kowe. Wis, wis. Ora urik ki sing salah ki ya kowe dhewe. Kok iso aku sing salah ki kepiye to kakak? Lah aku muni ora tenanan ngono to ya. Coba. Lumaku kok gliyak-gliyak. Lah kalah dhisik karo sing nom-nom kae. Kalah dhisik karo Janaka. Kepiye kaya ngono kuwi? Apa ora kuwirangan kaya ngene iki? Sing kelakon bangun taman Mairaka cah ora urung Pandhawa. Coba, apa ora kapiran aku kaya ngene iki? Mongko aku wis ngadep lawan Kakang Penemban. Aku wis ngadep lawan Kakang Sucitra, ya Prabu Drupada kae. Yen to pancen kaya mangkono aku duweni penemu. Penemu apa? Tinimbang Taman Mairaka cah wis ngadeg ora wurung Kakang Penemban Begawan Durna ora bisa palakrama kelawan Sri Kandi. Luwih becik Taman Mairaka cah dirusak. Bagus, rusakan Mairaka cah. Thank you.
Neng menungso kosoko tanah Sabrang, sing nyatane dewek ini duwe bondo dunyo. Dewek ini kepengen jajah Praja Pancala mergo Praja Pancala ini pepelian ini dapet-dapet tambangnya spirang-tirang. Sejati ini menurut dewek ini ngerti yang to pambangunin Taman Mairokocok ini sejati ini pambangunan kang bener. Wewangunan kang becek murah kapi tumrap sasomo ini gandeng dewek ini kalah. Kelawan nepsu nih ujo kelawan hardane kan nepsu wujuding angkara murka kepengin nguasani negara Pancala mergokeh pepelikane mas inten berlian wujud selopo wae mapan neneng kono mulo siadi podo karep nyelametke kelawan negara Pancala murakapi kelawan sagunging para kawula bacotke Werkudara. Werkudara. Wah, Kurupati kakangku. Kowe arep ngopo Werkudara? Kowe arep geleleng-geleleng pacakmu arep gembelo sirahmu. Dupeh bubar nata negara Ngendraprasta. Saiki negara Pancala arep tok tata. Kaya lanang-lanang dhewe. Yen pancen arep nata negara Pancala langkai dhisik, bangkene Prabu Duryudana cangkeme. Wah!
Wah. Kamu ora kroto, jaya kroto. Nggih. Hamuk serak broto, jaya broto, eh! Sri Bathara Kresna. Purwa madya wasana semendang kemawon mboten wonten ing karempit. Sayembara agung pambanguning Taman Maerakaca sampun kasembadan. Banjur sing bisa mupus sayembara sapa? Nuwun inggih Pandhawa piyambak, Paman. Lho, banjur sapa? Mboten wonten sanes. Satriya pamadyaning Pandhawa Yati Janaka. Engkeng kasembadan kinarya sarana pambanguning Taman Maerakaca kasengkuyung dateng para Pandhawa wiwah kula kaliyan Koko Prabu Baladewa. Weh lah dalem. Weh lah
Alah, orang itu ujare ngadaplok Sri Kandi. Orang wonten timbalan ing ngadawuh Rama. Kasembadan setyamu uga kasembadan setyaning para kawula tasih. Sak praja pancala utamane panjenengane ingsun. Mula nganti tak sayembarake sapa wae sing bisa mbangun Taman Mairakaca. Bakal tak jatuh kramake kelawan putraku si Sri Kandi mongko kabeh padha ora weruh. Mula gandeng iki dinepa tinar buka penganing wiworo dumadine Taman Mairakaca. Nger. Anak Prabu Bathara Kresna, Prakodara Janaka lawan Sira Kakang Semar. Apa to sebabe ing kene ana pambanguning Taman Mairakaca? Ya apa lawanganing jagat, ya kaendahane jagat. Wujude Taman Mairakaca kena kanggo ngilo swarga loka, tegese pangejawantaing swarga mapan ana ing Taman Mairakaca. Mergo ning kene kandange pepilian, mergo ning kene kandanging pepalian utawa tambang emas inten jemerlan. Jemerut mutiara utamane ya kuwi rajaning pepelian mapan ning praja pancala tak payungi nganggo Taman Mairakaca. Mula bakal kondang kaunang-unang negara pancala kabangun dening para Pandhawa kene. Pirata layak to layak. Hei, kula tumut gumun, Ndara. Napa to sebabe mriki kenggawat liwat wingit kepati gung liwang limbuk. Bebasan boten wonten jalma manca ingkang weruh wonten mriki niku boten wonten ingkang pirsa nanging sak sampunipun wonten Taman Mairakaca. Hei, sinten ingkang boten ngertos dateng papan panggenan mriki? Bebasan manca negari sami pirsa papan panggenan mriki. Menapa malih sak nuswantara sadarup sedaya sampi pirsa bilih sejatosipun mapan wonten mriki sampun binuka panguwasane Gusti kang gawe urip. Yen to papan mriki menika endahing swasana ing bumi Jawa inggih paku jagate tanah Jawa inggih sumber awal sato benjang akhire ingkang minangka papan pangedhape-daping jagat raya. Pinilih ngabiyantarane Gusti ngakarya jagat mulo sesarengan muji syukur konjuk ngabiyantaranipun pangeran. Papan ingkang rumiyin gawat liwat sak mangke kaento kasulap dados papan ingkang ngrencana papan ingkang ngrembaka kondang kaunang-unang. Monggo sujud syukur ngabiyantarane Gusti ngakarya jagat dirgahayu praja pancala dirgahayu PT Semen Gresik Indonesia.